Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai kitab tafsirul Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Kita sekarang berada di suratul Mukminun ayat ke-21 nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah. Al-ayah. Wa innalakum. Lan sak temene iku kudu sira kabeh fil an'ami ing dalam hewan-hewan ternak, ail ibdi dikese unta, wal bakori lan sapi, wal ghanam lan wedhus, la ibratan yukti apa ana suri tauladan. Aidatan dikese yukti ana pitutur, tak tabiru nakang iso mengambil ibarah sapa sira kabeh. Itu terus apa siraga bebia kelawan al-an'am nasqikum. Ana sing maca nasqikum, ana sing maca nusqikum. Nak nasqikum itu kira'i Imam Nafi' Ibnu Amir, nak nusqikum kira'i mayoritas qurra. Nusqikum aweh ngombe sapa ingsun Allah ikum ing kalian kabeh mimma saking barang fi butuniha kang ing jero wetenge al an'am. Maksud apa ayil labani tegese ya puan. Walakum lan iku kedhe kalian piha ing dalem al an'am. Dan iku kedua kalian kabebiyain dalam al-an'am manafi'u kathiratun utawi kemanfaatan kang akeh. Tidak hanya wanita tapi juga manfaat yang lain. Minal aswafi minal aswafi sanging piro-piro bulune wal aubari lan piro-piro apa jenenge nah ayam ki apa lar-lare iki wal asyari lan rambut-rambute wawari radika lan liane aswaf, aubar, dan asyar. Malah itu jadi bahan kanggo gul wa minnalan sangking al-an'am tak kulunai sopo demangan sopo sirokabe mbok pakan daging-dagingnya. Wa alaiha lan ing atase ndure al-an'am mau ail ibdi tegese khususe sing unta wa alal fulki lan ing atase pira-pira prau ai sukuni tuh maluna iso di tumpakake sapa sira kabeh. Dari ayat ini ditunjukkan beberapa manfaat hewan ternak susune bulu-bulunya dagingnya bisa mbok pangan, bisa jadi kendaraan tumpangan.
Walaupun arusalna maknanya apa? Manusia diparingi kenikmatan macam-macam ngantek sini ternak bayi manfaatnya pirang-pirang katus niku segape niku jadi kenikmatan kan gini para manusia makhluk Allah dititake kan kemanfaati nih manusia. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih. Ay wallahi dikasih demi Allah. Laqad arsalna yakti teman wis ngir wis ngutus sapa ingsun. Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumih maring qaume Nuhan. Faqala monggo ngendikan sapa Nuh. Ya qaumi a'budullah. Nabi Nuh itu klebu nabi sing sabar banget nggih. Sewu seket tahun umure yuswane. Mengisi umur yuswane itu suwe-suwe ya. Sewu seket tahun. Terus sewu seket tahun kuwi beliau sempat dakwah 950 tahun. Terus terjadi topan, kalau mayoritas umatnya kudu engkar, karo Gusti Allah, tak kuat, tidak wae 950 tahun, kok sing gelem iman kok mung sithik, ora kuat nanti, Nuh, karo mau tambah dolim, sisan sing do engkar mau. Akhirnya topan mau diazab lagi topan. Badane topan beliau masih sempat hidup 60 tahun. Kira-kira itu sudah tahun yang dipilih oleh beberapa ahli tafsir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qaumi, faqala mongko ngendikan sapa Nabi Nuh. Ya qaumi, yae mutakalem dibuang. Wahai kaumku, u'budullah. Ya mbok padha nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Ati'u tegese padha taato sira kabeh ing Allah. Terus apa kuwi? Wahidu wa wahidu lan mengesakan sira kabeh ing Allah. Malaku ora ana iku kedue kalian. Min ilahin utawi pangeran siapapun ghairuhu ya selain Allah. Ora ana selain Allah iki sing berhak jadi pangeran kira ana kaumku wis diisakan Allah wae nyembah ning Gusti Allah wae wa huwa utawi min ilahin iku ismu ma isime ma winak mana di ngamal geng nah, wa ma utel afal
qoblahu sadurunge ilahin ya kuwi laku mau iku al-khabari dadi khabar wa min utaimin iku zaidatun tambahan dadi nak maneh mbok ngamalke lakum dadi khabar muqaddamin ma ilahin dadi isim ma lah ghairuhu dadi apa jenenge jadi naat jadi sifat dan menyifati ilah ilah mau sing diwaca rapak secara secara asline ilah kan rapak jadi isim ma utawa jadi mubtada muakhar nah ilahin diwaca jer mau meng munasabah karo ana ning min huruf jar zaid min huruf jar sing tambahan iku wacanane mayoritas qurra ana sing maca malakum min ilahin ghairi nak ghairi dadi sifate ilah tetapi dilihat sangga lafale ilah kan diwaca jer dan ana ghairu didelok sangga asline ilah kuwi rafa Imam Kisai sing maca ghairihi afala tattaqun afala tattaqun afala tattaqun apa to mongko ora padha wedi sira kabeh aita khofu untuk si wedi sira kabeh uqubatahu ing siksaane Allah bi ibadatikum sebab oleh nyembah kalian ghairahu ing selain Allah apa ora wedi nek diazab Gusti Allah kok nyembah selain Allah faqala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma hadza illa basharum mithlukum faqala mongko ngucap sapa al-mala'u golongan golongan-golongan wong mulya mulya krana sugih krana pangkat biasane sing mimpin tentang nabi-nabi pancen sing rumangsa pinter cerdas aku wis cerdas timbang dhekne aku wis sugih timbang dhekne aku luwih ganteng timbang dhekne dadi nabi tetep diremehke karo al-malak mau wis nang jamane Nabi Musa yo ngono diremehke malah sing remehke misanane dhewe Korun itu saya famili ini Nabi Musa. Lengennya Nabi Musa sak pole cerdas aku, pinter aku, bisa sekolah matematika aku hebat misalnya. Bisa mana kes kesombongan itu susah menerima kebenaran. Jadi ora terima Nabi Musa diangkat jadi nabi ora terima. Kudune aku jadi nabi. Aku terus Gusti Allah diatur. Kesombongan sampai segitu. Ini pada al-malak ini. Kelompok wong sugih-sugih. Wong tokoh-tokoh. Al-lazina ya wong akeh. Kafaru kang pada kufur ngono sapa al-lazina. Min qaumihi saking qaume Nabi Nuh. Aili atba'ihi maring pengikut-pengikute. Pengikut-pengikuti al-malak mau jadi para tokoh-tokoh yang engkar karo Nabi Nuh ini ngomong ini karo pengikut-pengikut bawahan-bawahan ma hadza illa basyarum mislukum ma hadza ora ana utawi iki Nuh
illa basyarun, kecuali itu hanya manusia biasa, mislukum yang seperti kalian. Loh sapa? Mula kadang-kadang diparingi nikmat akal, diparingi nikmat sugih, diparingi nikmat pangkat, terkadang ki ora dadekno masalah, malah nimbulke kemaksadan, timbul sombong. Dhisik nalika ora sugih tawaduk dene, bareng sugih sombong. Nalika urung pangkat tawaduk, bareng dipangkat sombong. Nalika urung duwe ilmu tawaduk, bareng ilmune akeh cerdas sombong. Kadang-kadang mestinya semua itu disyukuri, bukan untuk dibikin alat untuk kesombongan. Kayak itu mau manggung ngenyek Nabi Nuh. Wila mahaya Allah nautaikin iku illa basyarun kecualiku. Yang menungsa biasa mislukum kang sepadane kalian. Pasti seperti kalian toh. Yo mangan, yo ngombe. Yuridu hale ngarepake ngono sapa Nuh ayata fadlula ingin to dadi mulya sapa Nuh. Nuh kuwi ngaku-ngaku nabi kira ben wong-wong memuliakan dia ayata syarofati kese memperoleh kemuliaan ono sapa Nuh alaikum ngalahake kalian ben wong-wong dumanut wek dikne kan dikne dadi tokoh orang aku nabi ki ming ngono kuwi manungsa biasa dari ya Allah di ayatuna gambar yen ono sapa Nuh iku matbu'an diikuti tokoh yang diikuti wa antum halai utawi kalian halai utawi kalian iku atba'ahu pengikut-pengikutin no bahusya Allah dan namun ngerasa agak sapa Allah Allah yu'bada ingin taurat sembah sapa ghairuhu selain Allah la anzala. Kalau Allah mengendaki supaya kita tidak nyembah selain Allah sedih mudun keyo sedih rasul ora menungso biasa la anzala maka yakti bakal nurunake ngono sapa Allah malaikatan ing malaika pira-pira malaika malaika iku jamak mufrote malakun malakun malaikat siji malaika pira-pira malaika bidzalika kelawan gowo apa sih kalam kula ala yu'bada ghairuhu la basyaron ora rupa menungsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ma sami'na ora tau krungu sapa ingsun. Biasa kelan ikilah ajaran tauhid alladzi ajaran da'a aja-aja ilahi maring alladzi sapa Nuhun Nabi Nuh minat tauhidi sang ajaran tauhid. Fi abaina ing dalem bapak-bapak, mbah-mbah kita al-awwalina kang padha dhisik ayil umamil maudiyah tegese umat-umat sing wis dhisik ini ajaran aneh bapak-mbah kita dhisik ora tau ngomong kaya ngono kuwi tentang tauhid in huwa ora ana utawi Nuh aimanuhun tegese ora ana utawi Nuh illa rajulun kecuali iku seorang laki-laki bihi iku enggam awake rajul jinnatun utawi penyakit edan kurang ajar to Nabi Nuh dianggep edan mana ay halatu jununen ta kondisi edan fata rabbasu mongko padha nunggu sapa sira nunggu sira kabeh bihi krano ay intaziru tegese nunggu sapa sira hu ing no
hatta hin sehingga sak mongso. Yang dimaksud sak mongso alam kudu lengkas rayu mati dong. Jarke ra wis nopo rodo mati. Wah kurang ajar tenan kaum Nabi Nuh. Ila zamani mautihi maring zaman mati neno. Ola ngendikan sepono Rabbi, ayya Rabbi, wahai Tuhanku. Unsur mugi nulungi panjenengan ni eng ingsun alaihim ngalahake niku wau al-malak wau utawa at ya al-malak wau mimma bima apa mimma bima sebab barang atau bima kazabuni sebab oleh padha membohongkan sapa al-malak ni ing ingsun ya mutakalim buang ai bisababi takzibihim tegesekan sebab oleh membohongkan al-malak mau tokoh-tokoh kafir mau iya ya ingsun wis diazab mohon pun Gusti dengan tulungi kula cukuplah sabar 150 tahun ya antuhika gambare yang itu menghancurkan panjenengan hum ing al-malak dan para pengikutnya ya. Mulai ngendikan sapa Allah Ta'ala mujiban hale nyembadani nyembadani ngabulke doa'ahu ing permohonan Nabi Nuh fa'awhayna ilaihi anisna'il fulk anisna'il fulka bi'ayunina wa wahyina fa'awhayna maka parik wahyu sapa ingsun Allah ilaihi maring Nabi Nuh an iya tegese isna'il fulka gaweo Nuh wis saiki kamu gaweo al-fulka ing di kapal gitu asik perahu gede banget kapal ayu safinata tegese ing perahu gede atau kapal bi ayulina kelawan perhatian ingsun ayu bimaran tegese kelawan gun peninggal gun peninggal minna saingsun saya lihat sendiri nanti no wahib dinalan penjagaan ingsun tak jogo enggak wio kuapal sang gede wawah dinalan perintah ingsun ay amrina itu seperintah ingsun faidha jaya engkau nak wis jadi kapalmu engkau nunggu aba-aba dari saya Allah ba'idha ja'a maka nalikana seteka apa amruna perintah ingsun bi'ih lagi mengklan menghancurkan al-malak lan ajba'e mau rombongan orang-orang kafir wafaro lan muncrat wantar ya mungkin apa atan nuru gun bakaran roti lil khabazi kanggo wong sing padha tukang gawe roti bil mai buanyu wedi muncrat kuwi nak tanur-tanur iku wis do muncrat banyune dadi banyu dari bawah tanah itu luar biasa besarnya keluar pitondone enggal kamu sak rombonganmu eno sing sudah padha beriman numpak ana ngono apa jenenge kapal mau wa kana ana apa zalika mungkinlah paretan nur mau iku alamatan dadi tandha linuhin kang ngono pasluk mongko numpak sira Renoh
fiha ing dalam safina ay udkhul tegese mlebu sira no fi safina di dalam praune. Nah iki kira ayah hafaz mingkulin sange saben-saben jenis sanggo hewan-hewan zauja ini ing pasangan loro ailakaren tegese umo sapi mlebu ya sapi lanang karo sapi wedok wa unsa lan sing wedoke mingkuli anwa'ihima saking sekabiannya macam-macamnya zaujain mau isnaini ya loro zakaran rupa lanang ay hale rupa lanang wa unsalan rupa beda atau isnaini ing loro zakaran ya rupa lanang wa unsalan beda wa waw tapi isnain iku maf'ulun jadi maf'ul wa min utawi min iku muta'alliqun muta'alliqatun gumantung bi usluk mau wa fil qissati lan iku kesebut dalam kisah Israiliyah ya annallaha utai saatnya Allah Ta'ala iku hasyara wis ngiring sapa Allah linuhin kanggo Nabi Nuh asibaeng satu galak hewan-hewan liar watoir manuk kudu diarahke ning Nabi Nuh kabeh terus dilebokno ning ngene kapal mau saben satu jenis dua lanang wedok wa ghairahuma laliyane asibak lan toir pada alam mengutu mandang sapa Nabi Nuh iku yang ribu nangkap ngono sapa Nabi Nuh menangkap biadaihi lawan dua tangane Nabi Nuh pikul lino ini dan saben-saben macem patakau moko nyekel ngono bayaduhu astane Nabi Nuh alyum nakang pengen ala zakari ngatasi jenis lanange wal yusra lan astagiwane ala unsa yang ngatasi jenis wedok payah milu mengunuling gotong sapa Nabi Nuh huma ing azakaran unsa digotong bisapi nanti alhamdulillah Pak Alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ah bisapi nanti indrem kapal mau wafi qiraatin lan indalam sijinin qiraah wafi qiraati kullin dan ing dalam sijine kirae lafal kullin bitanwini hale nganggo tanwin wafi ming kullin zaujain iku kirae hafaz fa zaujaini mongko utawi lafal zaujain iku maf'ulun dadi maf'ul wasna ini utai lafal isnan iku ta'kidun ngukuhake lahu maring zaujain ya loro wa ahlaka wa ahlaka lan keluargamu jadi dilebokke ning prau sisan kuwi keluargamu lah Nabi Nuh gadah garwa kalih garwa sing siji mukminah beriman iku termasuk sing sing numpak prau dislametke anake Nabi Nuh niku wonten setunggal wonten setunggal sing bangkang cerdas wonge ini malah bangkang, lo hati-hati dikai kecerdasan itu kadang-kadang
bengkelek ngono ya ora to. Wah susah menerima pendapat orang lain. Pendapatnya dhewe urung mesti bener tapi wong sing paling top ngoten niku bengkelek ora kenikmatan madharat. Cerdas sing hebat iku ya mampu menyampaikan ide-ide yang hebat, di samping itu mampu memahami ide-ide orang lain sehingga dia bisa memadukan. Iku sing hebat sing ngoten niku. Nak berkunung lu ora hebat blas mboten hebat. Lah kaya niki putrane Nabi Nuh niku ana sing berkunung, cerdas tapi berkunung. Niku sing berkunung kuwi sing jenenge sing Kan'an. Kan'an. Jadi diajak mlebu apa? Kapal Nabi Nuh itu dia merasa banjir ya banjir biasa. Bapak orang sah model-model. Kan'an gitu. Orang mungkin banjir kok ngantek tutup tanah tinggi gunung sa'awi ila jabalin, aku akan munggah gunung, orang mungkin. Hanya orang edan saja. Wah bapak itu edan-edan gitu. Itulah kecerdasan yang berbahaya. Duduk kenikmatan madorot. Nah, ini kita menggunakan an kata seniku. Lah jelalah kan an iku sing balilo iku, iku dari istri yang balilo juga. Jadi ibu balilo, anak embel balilo kan an. Karena sang ibu sing salihah sareng kali Nabi Nuh kena dikandani iku dua anak sing jenenge Sam, Ham, Yafes. Di anaknya njur papat, sing satu dari ibu tersendiri nggih. Lah sing tiga dari ibu yang lainnya. Ibu lainnya yang salihah yang kemudian ikut selamat dalam kapal. Lah ini ada cerita akhirnya dari jadi dari ini tadi dari Sam, Ham dan Yafir jadilah bangsa-bangsa di dunia ini karena waktu itu kan domatek kabeh to karena taufan kecuali yang ikut Nabi Nuh hanya sedikit termasuk tiga putranya ini yang ini menyebar nanti dari tiga putranya ini. Dari putra Nabi Nuh yang namanya Sam itu yang menurunkan bangsa Arab. Yang Ham itu yang menurunkan orang-orang Afrika, Sudan dan sebagainya, Libya, Afrika. Nah, Yafir itu Turki dan termasuk Asia Tenggara ini. Ini turunan putrane putrane Nabi Nuh yang namanya Yafis. Ya watak-watake meh padha apa-apa ini kok nggih. Memang dari keturunan yang sama. Wa ahlaka ai zaujatahu. Bujumu sing salihah mol bono ning kam apa prau nak segera gelem wis piye meneh wa auladau lan putra-putrane Nabi sapa jenenge Nabi Nuh
Ya mau sing telu tok, sing siji kan ora gelem sing kan an mau. Bantah terus rumah sane pinter, pinter goblok. Illa man kecuali wong. Sabako wis dhisik alih ngatasi man apa alqaul firmane Allah wis ditentukan bahwa dia akan hancur karena kafir. Iku mau garwane sing kafira kalih kan minhum sami ahlaka bil ihlaki kira dihancurke wa huwa utaiman sabako imu uzal uzaduhu iku garwane sing kafirah mau wa waladuhu lan putrane Nabi Adam congko ibu sing kafirah. Mulane dari ini pengalaman ini milih bojo iku hati-hati nak ibu-ibu kafirah dilalah anake yo meli kafir sisan Kanan aja golek ayu retok ngene ya. Ya golek ayu ya monggo bae wong itu hakmu, tapi juga golek sing akhlake apik sing beriman. Wa waladun putrane Adam Kanan ya Kanan wong. Jadi Kanan iku sangko ibu sing nglaweng, ngoten. Anak sing sangko ibu sing apian bisila bisam. Waham wa Yafis kelawan widani putrane Nabi Nuh sing jenenge Sam, Ham dan Yafis. Faham ala mongko numpakake sapa Nuhum ing mau Sam, Ham, Yafis mau. Wa zaujatihim lan bujubujune Sam, bujubujune Ham. Ujune Yafis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salasatin yo anak telu ngono ae. Salasatin yo anak telu. Wa fi surati Hudin lan iku kasebut ing surat Hud. Wa man amana utawi ana dawuh wa man amana. Lan wong-wong sing padha beriman. Wa ma amana lan ora beriman ma'ahu serta Nuh illa qalilun kecuali sapa sithik padahal dakwae ora ben-ben 950 taun hasil yang diperoleh yang beriman hanya sedikit. Lila di ucapke ada satu riwayat kanu ana sapa man amana iku sitata rijalin wong lanang wanisahum lan bujur-bujur ni, itu orang rawas tak sama kaum ni. Tapi ada hal lagi tidak yang lebih dari itu. Waktu yang didawake, apa jami uman utai sekabiani wong kanu ono sepuman disapi nanti indrum perahu iku sama niatun wasap una pitung puluh walu nisfuhum utawi separone sama niatun masab'un bitung puluh walu separuhnya iku rijalun rupa wong-wong lanang wanis buhum utai separuhnya meneh mangkanu bisabina iku nisa'un wedok-wedok walatu khotib lan ojo ngomongi sirohino bareng wis ketentuannya kaya ngunuku mau
aja usul tono kaya diselamatke, kaya diselamatke. Mau mereka zolim kok. Iladina indra mongake zolamu kang podo zolim sapa aladi. Kafaru kang podo ku, kafaru tegese kufur sapa aladi. Ditarki ihlakihim kelawan ninggal menghancurkan aladina zolamu. Ojo usul wong sing zolim kuwi aja mbok usulke ben slamet ra usah. Wis ben innahum sak temne aladina zolamu iku mughraqun ditenggelamkan semua. Nah, ming ini ngono, Pak Indah Stawaita. Naliko, wis, manggon tetep sapa sira. Ae itadal tadi kesus manggon tetep sapa sira. Anta ya sira waman dan wong-wong maka kang serta sertamu. Alal pulki onondu ingatase kapal mau pakul, mongko ngucapo hino. Alhamdulillah. Alhamdulillah sekabiani puji kunillahi kagungane Allah. Alladzi yadat najja wis nyelametake sapa ladina ing kita minal qaumi dzalimin. Sang kaum sing padha zalim. Ail kafirin sing padha kufur. Wa ihlakihim lan menghancurkan al kafirin. Wa qul lan ngucapo sirohino indal nuzulika narikane medunmu minal pulki sang kapal mau dungo medun dungo se Rabbi anzilni munzalam mubaraka munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi ayya Rabbi wahai Tuhanku anzil mugi nggonaken panjenengane ingsun munzalan ing dalem panggonan ana semoto munzalan bidom milmin wa fathiz za mimedi do make za edi waca fathah masdarun yo masdar au ismu makan uta isim makan. Nah, sing enak gini munzalan ing dalam panggonan sing ing dalam panggonan tetep mubarokan wa fi fathil mimi lan diwaca fathah mime ana sing maca fathah mime wa kasri zai lan maca kasra zai dadi manzilan ai makanan nuzul wis paling sing apa tepak ya sing munzalan niku mubarokan kang diberkahi apa zalikal inzalu mengkonolah penempatan sing diberkahi awil makan utawa mengkonolah panggonan sing di goni wa anta hale utai panjenengan iku khairul munzilin sebagus-bagus zat sing nggonake maeng barang dukira sebut apa ma inna fi dhalika saat temne iku inda mengkono lah sing disebut sama kisah Nabi Nuh ail markuri dikesewis kesebut min amri nuhin sayang perkara Nabi Nuh wasafi nati lan prau wahilakil kufari lan penghancuran wong kafir la ayatin yakti opo piro-piro tondo-tondo dalalatin hiyo biru protondo ala kudrotillah ing atase kekuasaane Allah ta'ala halim wa ruh sopa Allah wa in ay wa innahu lan sak temene kelakuan iku kunna wis ana sapa ingsun Allah la mubtalina yakti kulat sing gawe cobaan gawe ujian mukhafafatun ayya tegese utain iku mukhafafatun diringanake minas saqilati sing inna sing saqila wasmuha utai semi in iku dhamiru sya'ni ay wa innahu dhamir sya'ni kunna iku ana sapa ingsun Allah la mubtalina yaktiku zat sing nguji
ay muktabirinan iku zat sing nguji qaumanuhin ing qaumi nabino bi irsalihi kran ngutus nabino ilaihim maring qaumino wa wa'zihi lan mituturi oleh mituturi nabino wa'u wow.